Mardika ing jas ing kemardikan. Hayu rahayu ingkang sami nugroho miwasih wilasane Gusti. Mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu saha sugeng pepanggihan kalian keluarga aku sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugoto tari gamyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu menika. Pagelaran ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan versi humor aberangan geger kraton Purwo Kencono utawi pesugihan babi nyepet. Dalang sarto pendapu ingkang dipun asta Raka Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, penata pakliran ingkang dipun tindakaken Raka Mas Sukawi sakonco, penata lampu ingkang dipun tindakaken Adimas Budiono Bata, penata lighting ingkang dipun tindakaken Adimas Ladu Aldiansa, ewondene pangrengga busana
Ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung umili Kyai Gongso Madularas. Ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Kandi Pangli Surawati utawi Pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto Gending. Ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayetno. Ewondene Wiraswara. Ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda sarta Adimas Edi Mahesa. Musik campursari. Ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul. Adimas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Kedhoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Rogowas Gentong Kawa-kawa. Ewondene para paraga ingkang cariyos ing dalu menika. Kelir sepisan gambaraken wonten Kadipaten Krenda Bumi. Hadipati Candrakusuma ingkang dipun paragani Rogowas Andi Prasetyo. Patih Lokodento ingkang dipun pangarsani Rogowas Abi Rojali. Ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggala. Kelir salajipun gambaraken wonten Kraton Purakencana. Prabu Seca Legawa ingkang dipun paragani Rogowas Anom Suharyanto. Patih Sandanggarbo ingkang dipun parangarsani Rogowas Bagus Suyanto. Pangeran Wirantoko ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto. Dewi Kumalosari ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani. Dewi Kumalowati ingkang dipun paragani Nimas Lilis Setiawati. Ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggala. Kelir salajipun wonten Kadipaten Megogantang. Hadipati Candradahana ingkang dipun paragani Rogowas Beguk Wilianto. Kelir salajipun gambaraken wonten ing Desa Gading. Lurah Sastro ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono. Carik Legiman ingkang dipun paragani Rogowas Judek Prakoso. Bayan Paiti ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo. Petengan Supali ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno.
ewon dene mat glodok ingkang dipun paragani Bapak Mogol Jaya Susendor ingkang dipun paragani Rogowas Sendor Welas ingkang dipun paragani Nimas Meni Widyawati ewadene Joko Rokim ingkang dipun paragani Adimas Rokim Sanjaya kelir salajengipun gambaraken wonten ing Guwa Babi Ratu Mayang Rani ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati Ki Beluk ingkang dipun paragani Bapak Begek Ariwarsito ewon dene Babi ingkang dipun paragani Adimas Kundi Asmoro Rebat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo Tak Sendor Adimas Rokim sarto Bapak Mogol kandi embanipun ingkang dipun tindakaken siciup arum somplak kabiyantu siswak indah kalola nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya menggah mekaten para paraga ingkang ngai jejipahan ing siang menika kita sagotrah saking paguluran ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusana sugeng amirsani nuwun nuwun nuwun
Piswan. Naniki barengi angin subribit-bribit nanging kuwe sugih kendel Bondowani munggah ana ing sanggar pamujan jugarake panjenenganku Memang Sumet ing mongkote nalika semono aku pitugas karo kowe apa Kanjeng Adipati. Iya. Panjenengan paring dawuh ingkang paring kedah kula boten ganggu damel anggenipun panjenengan mahat ing asamun mempeng Sumedi nyuwun marang kersaning Jawata. Iya. Nanging Kanjeng Adipati. Nanging piye teh? Menawi kula petang dinten sak menika jangkep sekawan dasa dinten. Pancen ora kleru. Kamangka laminipun sekawaton dasa dinten panjenengan boten nate nganakaken piswanan. Kawula panjenengan ingkang mapan pun Kadipaten Kendhobumi. Saksampunipun boten wonten piswanan. Menika pindhanipun sapu ilang suwi. Nggih. Rumangsa judeg penggalih. Coba manggagas kanthi permati. Iki panjenenganku jumeneng Adipati ana ing Kadipaten Kendhobumi. Kowe wis pirang taun teh? Udakara sedasa taun Kanjeng Adipati. Pira? Sedasa taun panjenengan 10 taun anggon nyekel panguwasa ana ing Kadipaten Kendhobumi. Inggih. Nanging teh nanging kados pundi Kanjeng Adipati? Sawising aku ngastu pangayoman ana ing Kadipaten Kendhobumi, kuwi durung jangkep. Lajeng sambetanipun menapa anggenipun panjenengan mempen Sumedi Kanjeng Adipati? Mbok iki yo menawi cetha panjenengan nggadahi bot karepotan bebundel manah, kula saged nampi menapa dawuh panjenengan Kanjeng Adipati? Kaya ngono. Inggih. Ujaring para winasis kanggo anjangkepi anggonku jumeneng Adipati ana ing Kendhobumi kuwi kudu duwening garwa prameswari ing mangka ya teh sawising aku jumeneng Adipati ana ing Kendhobumi gambaring kaprameswari isih kumplang pisan kang angka loro panguripaning kawula kuwi isih nandhang cingkrangan mula aku munggah ana ing sanggar pamujan meminta mring Jawata nanging teh bareng aku munggah ana ing sanggar pamujan meminta marang Jawata entuk wisiting Jawata kang dumeling ana ing talingan panjenengan kanthi cetha lan ngeglok pikantuk mulih lajeng surasanipun paweling menika kados pundi Kanjeng Adipati kaya ngono nggih nek kuwi badal wakilku perkara iki tak blakakake marang Asira langkung prayog nalika aku munggah ing sanggar pamujan sepisan aku bisa muktekake kawulaku bisa urip makmur ora kurang sandang lan pangan kuwi kudu duweni garwa prameswari kang sesilih Kumalosari. Kumalosari. Iya. Saking negari pundi Pura Kencana. Pura Kencana. Menawi cetha Kumalosari kangge jangkepi ibu-ibuning para ratu wonten ing Kadipaten Kendhobumi.
benjang menapa panjenengan badhe ngersakaken dari ngelamar putri kala wau. Ing mangkiripun kula badhe cepat-cepat ubur rampen Kanjeng Pati. Benar. Nggih, Wis sejo tuku marang aku. kenging menapa mboten? Yen pancen kaya ngono te. Utusan prajurit nggawa bondo donya sak cukupe. Kados mekaten. Tumuju ana ing Prakencana. Lamar Kumlasari. Monggo kula dherekaken Kanjeng Pati. Lah saking prayo pasake kuwe ya. Estu akan dawuh. Ora wancining Bilaraga kedaden tak kumpulake oleh sak tengah lan. Mergo lagi wae aku napa dawuh saka kesane Kanjeng Adipati Candrakusuma. Lamun to aku lan kowe kabeh nderekake Kanjeng tumuju ana ing Purakencana nglamari putri ing mangkenipun bakal kawengku dening Kanjeng Adipati. Mula ing kene bakal tak budhalake tumuju ing Purakencana. Kotam tumu! Hei! Siyoga makari. Ngestio sanjoto lumaksono magito gitu. Tanjo! Tanjo! Cepat-cepat. Kuramen panglamar. Tumbak tameng tuan paloko cepatnya. Kandung ngawe kali mbok ngrungokno apa. Tanjo! Tanjo!
Kakang Patih Sandang. Wonten dawuh sumpah. Sawise satata lungguh. Salak ora sronto rasane tunggal ingsun. Daya-daya pengen nyumurupi. Palapuranira ngenani tata tentreming praja. Keparing nunjuk atur sumpah. Wenani katentemanipun praja negari Pura Kencana. Sak menika katon anom awi sarta punten. Sedaya kawula minggah pun sultananing negari. Sedaya sami nyadong dawuh panjenengan dalem. Boten wonten ingkang nglirwakaken dawuh panjenengan dalem sumpah. Matur nuwun dene saben-saben seliramu matur bisa nggawe mongko ing penggal ingsun. Lan tanpa guna ingsun jeneng Nalendra yen to ora jeneng sira king bisa mrangkani. Kula sawetara prayogake nggone loro. Wis ageng dawuh. Ger putraning Rama Wiratsangga Paring dawuh. Sliramu gondherekake tinangkil. Kula matura ngenani kewajiban. Kepareng matur Kanjeng. Ngantos kula sampun derek sowan wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Dipun atur piranganipun para sentana lan sentanan praja wonten ing kraton Pura Kencana. Iya, Awis sedaya pakaryan-pakaryan kula sampun rampung. bagus. Saben-saben Kanjeng Rama paring dawuh dhateng kula supados gegulah-ulah ridaning prajurit, ridane kasasuryan, ugi kabrahmanan. Wonten ing dalam kasatriyan kula mboten badhe nglewakaken. Namung sembah kula katur wonten ing sonan. Iya. Ingsun tampa gawe bombong penggali Rama. Jalaran apa? Rama gadang besok king pantes gumanti palenggane Rama. Jumeneng Nalendra ora Pura Kencana ya mung sliramu. Jalaran sliramu putra siji-sijine King Mijil Kakung. Matur sembah suwun menawi Kanjeng Rama menika migatesaken dhateng kula. Mbok menawi mangkenipun sampun titi wancinipun kula nglesui wonten ing kraton Pura Kencana. Ingkang kula suwun Kanjeng Rama ampun tido-tido paring sesorah dhateng kula menawi kula tasih lirwa lan dereng kono ngenani bab nata-nata negari. Perkara kowe mengko pamanmu Patih Sandang Garga uga bakal sabiyan. Nuwun nggih Gusti. Prayogake. Nuwun nggih. Ger Kumalosari lan Kumalawati. Coba kewajibane diaturke dhewe-dhewe. Ya. Rama tampa muga dadi bombong penggali Rama ora liwat pangestune Rama tampanana. Ya, bagus. Pasien kowe piye, Ndek? Iya. Rama tampa ora liwat pangestune Rama tampanana. Iya. Bagus yen panjen kaya ngono. Rama matur nuwun banget dene sliramu ing ngatasé bocah wadon wis bisa kena kanggo patuladaning kabeh para wanita ana ing negara Pura Kencana. Dadi keblating para putri ing Pura Kencana. Bagya mulyane wong tuwa
yen saben-saben kadhep dening para putra kang tansah mbangun miturut marang dawe wong tuwa. Pakaran kang becik nggonung selawase karben tinulat kabeh para kawula ing negara Pura Kencana ya. Aja nganti kledo. Sandang Garda. Bisa dinarani mangsa iki mangsa katentreman. Nanging sok kala mangsa ingsun pribadi ana rasa sumelang. Jalaran apa? Ingsun kagungan putra-putri loro cacahe. Wis remaja putri. Wis ngancik tataraning kadiwasan. Wis pantes umpama kawengku dening kampung. Nah, ingsun bakal mundhut pirsa marang Kumalasari. Umpama besok sliramu kawengku dening kakung, pilihanmu kakung sing kaya ngapa? Bagus. Yen Kumalawati piye? Sematen niki Rama. Panjenengan kula dipun wektu salah satunggal Kyai Kakung. Kula kepengin Kyai Kakung menika kados Kanjeng Rama. Lho, barak malah ora bagus. Oh, panjenengan menika bagus lho Rama. Sampeyan kados sing kaboten bagus. Lah Rama iki wis tuwa kok. Wis, muga-muga wae ana priya kang bagus gagah pideksa duweni pangkat derajat gelem mengku mundhut garwa marang sliramu. Amin, amin. Kakang Patih Sandang Garda. Kula wonten dawuh sinuwun. Ana priyayi munggah pendopo Pura Kencana tanpa cecala malah kapara ingsun dhewe durung nate srawung. Coba purbanen. Menawi sampun dipun keparengaken, kula badhe murba dhateng Ya. sedulur. Nggih. Boten nami kula tambuh panjenengan. Perkawis pun nembe sepisan menika kepangaten. Menawi nitik dhateng ageman panjenengan kados priyayi ibu. Paring asma sinten? Lan kagungan kersa menapa minggah wonten ing negari Pura Kencana. Nami kula Candra Kusuma. Apangkat Bupati Kendho Bumi Kadipaten kula. Ngantos kula minggah wonten ing Pura Kencana ing ujug badhe wawan lembag kalian Sang Prabu Sacalega. Oh, kepengin pinanggih kalian sembahan ing Pura Kencana. Menapa panjenengan? Aku Pak Oh, pados. Pendo Sartawis Nggih. Sinuwun Prabu Iya kepiye, Kak? menika kadang ngatipati kepengin pinanggih panjenengan. Oh, ngono ya. Mendho sawetara. Wis paken dawuh. Kisanak Hadipati Nggih. saka Kendho Bumi. Kadipaten Kendho Bumi. Sapa asmane? Candra Kusuma. Candra Kusuma. Nggih. Munggah pendopo Pura Kencana kepen pinanggih lan panjenengan ingsun. Nggih. Banjur wigatine apa? Wigatosipun badhe nglamar putra putri dalem kang paring asma Kumalasari. Nglamar Kumalasari Nggih. putrane ingsun. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun banget. Pancen ingsun gegadang putrane ingsun kawengku dening salah sawijining sesembahan kaya dene
jeneng. Matur napa dipun tampi Sang Prabu? Ingsun nampa nanging sing nglakoni durung pinaruan. Nami kula sari sing pundi? Lah sing iki Wah, cocok kali hobi kula sing mlebu kaya sabun gip. ya mula kanthi kuwi supaya putraning Sun Kumalasari keng mangsuli. Nggih. Ger Kumalasari. Kae wangsulana, Nduk. Iya, piye sayang? Takut terus. Chandra Kusuma. Iya. Emane piye Cahayu? Halo. Hoi. Halo. Lho kok lenger-lenger? Kula kami tegengen Sebabnya apa? sareng pirsa Kumalasari. Wow. Kados gitar Spanyol. Kebangetan lah ngalembono. Nggih, ngantos betul dipun tampa. Lho, ora ditampa to? Mboten. Sopo? Ya. Ya yen wis ora ditampa ya wis, yen kono aja dadi atimu. Mboten, mergo ketoke jelo siji nganggur. Tanggone sangu balik. Sik ora salat. Iki kadange sing luwih enom. Mboten napa-napa timbangane kok dadi Joko Kasep. Kaya Oh. yen pancen ngono sapa ngerti iki Nah, bejamu. asap asil Nah. gasang kuku nek malah dileboni iwak. Mulawati, kae lho, butuh wangsulanmu, Nduk. Iya. Apik-apik no. Luyu terus kowe. Ah. Tresno lae batin no Cahayu. Nanging piye? Kaya ngono. Bebek mangan lerut. Tegese Awak sobek urut-urut. Sing siji ora gelem. Lho. Ana sing siji kok ya moh sisan. ya sing gedhe pangapuramu. Mergo putraku Kumalawati ki isih cilik. Ngaten. Iya. Nanging Sang Prabu Salagawa Heeh. niat kula saking kadipaten Gendha Bumi nglamar putra putri dalem. Menawi kula bali wonten ing kadipaten Gendha Bumi wonten sang Ambayama Pidal. Ora ana obrak abrik. Waduh. Akan sondenggan munggih nunggak. Ngiriten begataning prajurit rewang-rewang ana putraning Sun balik ke panglaman. Wis tak gendam. Prajurit ngirit